semanten agengipun raos uja dhateng ulun pribadi. Inggih Kakang menawi tetelo mekaten ulun pribadi ingkang bakalan njugaraken malah keporeng wedal samenika ulun bakal tumurun wonten ing Marcapada. Lah leres menika. Nanging eloke ratuning dewa kok dikongkon. Lho. Aduh. Wah iki sapa lah. Iki saya mula pajakung samudra pangaksami adimulu. Boten kok ateges kula menika badhe kumawantun nanging wah boten wonten jawata ingkang saged jugaraken. Boten wonten namung paduka pribadi ingkang saged jugaraken mekaten. Hari ini cilai dibagi tugas boten. Menawi mekaten kula mung titip kahyangan kula laya menika. Oke. Bakal Marcapada. Oke.